ya. Ora wedi kek. Ora. Cepet aja kok delok nantok ah. Biungmu lagi. Ayo. Nih guys. Biur sayur. Lumayan. Ya. Anaknya hiyo tambah siji maning. Ya iya, kudune masih iki digelati sing kepenak. Ya. Nih guys. Dodol sayur. Uli anak cilik. Ya. Sayur. Ngenteni nyong? Rika ngenteni nyong? Hah? Oh, ke perlop ya. Ke perlop ya kon. Ke perlop ya kon borong. Dibele. Aja kudu mek-mek tok, tuku. Ya. Wis ah siji wae sing demeke lah. Tuku, jangan cara tuku. Ya Allah. Ya, syuting. Bisa nyoting apa, Nak? Kowe, sapa kae nang kamera? Kayak mbae nang kamera. Deleng kae mbae nang kamera. Kowe, Mbah Nino. Wis. Nino. Ora. Wis malah dadak ngaca nang mobil, dinteni nemen-nemen, Jek. Aja